Jingkrak Nganjuk deh Mas, terima kasih. Biyen wis tak bukoke wujud tali ra ono isine, saiki nela kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Senajan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang. Kaisa absen love orang yuk Kak Isa yuk. Ketemuan dulu. Duh Kang Mas atuh Mas Deni, aku ora bakalan yen Gusti ngaparengake mesti bali. Hujan guys, tak tutup ya guys. Hujan. Mas, ih mendung peteng banget ya. Mas hujan Mas, Mas tak tutup ya Mas ya. Oke. Mas terima kasih semuanya nggih. Hujan nggih, mohon maaf sekali nggih. Mugi-mugi tansah panjenengan sehat panjang umur. Nanti tak lanjut di rumah nggih. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.